wingi dolanan ndi Mas? Aku ora dolan ngono ya. Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Heeh. Engko aku sing nembang kowe aku ya, Truk. Ya. Saiki kowe apa selendang biru. Heeh. Kedep aku. Ya. Kedep aku ngomong. Ki ana meneh dari Danwing 1 Paskas. Ucapan selamat hari ulang tahun ke-73 Korpaskas. Semoga profesional dan terhormat. Hormat bangga. Komando. Request perahu layar. Siap. Wes tak siap iket mau ra ketang praune ming karet. Ayo. Yang penting perahu layar. Korpaskas ki ora nganggo perahu nek mung kon nyilem. Yo. Ayo Ika. Selendang biru dibawa dibukani bunang kok terus tok tembangke ya. Heeh. Jumeneng kok lenggapi ya dikersake karo panjenengane Bapak Nyono. Oh iya, Pak Nyono. Ngersake selendang biru ya. Ayo. Ceket-ceket. Nggih, Pak. Wah. Sinden kuwi nek ana tamu undangan ki, ayo gawe ceket-ceket. Nggih, Pak. Nek ora ana wong ndeloke, ming streaming tok kae. Ayo ceket-ceket. Aku sik. Ngono. Mboten lho. Untung aku ki wong wis kulino di ngonoke ki dadi santai. Wis ben. Piwalesku ya nek ngelokke ya sak gelemku dhewe. Akeh do iso ngopi ra mergo saka bar melu aku. Nek ra bar melu aku apa iso tuku angkringan. Ameng angkringane kok ora iso tuku. Yo buka bunang monggo. Ayo sinden iki nek nampani amplop tembange lali. Kedep tes makasih Pak, makasih. Akunya makasih terus ya Pak. Niki wau mboten enten tembange. Aku ki krungu. Banteng. Wani banteng apa piye? Wani aku. Pak ngono, kok jawab ngono. Ayo. Makasih ini dari Bapak Seto. Pak Seto yang mana? Oh, terima kasih, Pak. Aduh, canda lembah malah. Juga buat temen yang lagi nonton dari Pak Nyono. Pak Nyono yang mana? Terima kasih. Aduh. Nih, setor mbok-mbokane kene. Walah. Nih, ya iki aku yo nyepake ember barange. Tangan-tangan. Iya. Wah, wis. Awang biasanya ya tangan kiwa kok. Tuman. Yo pisan-pisan gue tangan-tangan. Iya. Apa toh? Enak. Semangat ya Pak, nek ono sawerane Pak. Semangat ayo. Aja nganti terus terpaku dengan saweran. Sesuk nek ora ono sawerane terus do nglokro. Aja, tetep semangat. Semangat Korpaskas. Ayo. Selalu semangat dalam situasi apapun. Ah bener kuwi ora. Yo. Hanyela
Slendang selendang biru among enaki ati. oh nggih oh sekedap mak kleru ngomong iso ditembak aku sawer 2 juta saking Danwing 1 Paskas ya nyuwun prau layar mau oh iya iki ora ana angkane engko nek tak buka yoga ayo semelang aku ini ya peso tak dilai ya heeh ya Nora tekan Nora tekan batin setiamu. Ya, selendang biru. Rong ramban rapopo Mas? Iki ana meneh reng. Aku maca aku. Ya. Dandenhut 474. Paskas, selamat hari ulang tahun ke-73 Kor Paskas. Oh iya, nyuwun lagu apa iki? Ora ana lagune. Total nyawer 1.500.000. Iya, 1.500.000 po 1 juta. 1 juta iki ketoke 1.500.000. Wah, ndek 1.500.000. Guyu karo melet. Kurang berhasil korup iki. Tetap penuh janjimu selendang biru. Saka ngarep neh ka. Kadang Tasma adonya wong selendang biru. Galangane pepak meletak tasine. Aduh kebayang unggul nyaping batik solae eseme sangyaan gawe bingung. Nyapa kagungane neno pisan kas engko suwuke grupak neno selendang biru among enake ati ora tekan batin selendang biru tetep ana janjimu dung jangan yo semangat yo selendang biru selendang biru among enaki napa to Pak? Ora apa-apa ya ngrasake suarane among enake ngono wis hati Nora tekan batin setiamu selendang biru ya tatapana janjimu selendang biru. Gayeng to. Matur nuwun karo Pak Sawa, Pak Nyono karo Pak. Matur suwun Pak Nyono kalian Pak Seto. Wis, lenggah. Iya.